Pedak-pedake wong Madang tenan kok. Wah, nggih, matur nuwun Pak Min. Saya pun nasi lantai. Tonjone enak tubuhe, Pak. Mas gitel, panas, legi, wentel. Tombo masuk angin, Pak. Pak Mine ampun lali lho, Pak. Oh, ini siap. Oh, Pak RT Pak ini. Wah, cocok ini. Nggih, matur, Pak. Kamu toh? Nggih, nggih. Wah, jan mantap. Ayo nek ngene iki sik jemblur wektu rawat dikademen. Manjur marai kelingan. Keringet bareng awakmu. Salatan juminten. Buno dhisik sih ora aku ra yo. Lemu ta awakmu? Nek pengen ora adem ya rabite ngene gadhek terus arep medhok mingan. Loh. Apa ya? Ora kentang ta iki? Jangan perlu mboten Pak Min. Kentang-kentang apa ten jangan main nglindur. Nika lho, serang nika lho. Mosok ora krungu? Rungon-rungon bae sampeyan. Wah. Ngeyel sampean wis seru ngono, Wis. Mesti ngudelanan wong edan ya. Wis, sik Pak Min tak pilihane sik. Aja dikukuti sik. Pedak-pedake wong Madang tenan kok. Wong kok le kok ngono te kok le ngopet-ngopet iki selak ngopo to? Ora kesel te mawan lepet-lepetan. Kowe sik kentang-kentang sik. Ha iya. Iya te, ngomong. Yah, mene kentong-kentong. Tak dikira ono apa-apa ta? Lah teto saiki ana runda to kok dak tekon. Rondo kok yah mene. Kemruputan dong bodong. Jam piro iki? Lah nek le runda mruput iki rak le bali yo mruput to te. Nek ya ora patut. Iki ngisawe urung lho. Yah mene iki yo maling durung siap-siap beraksi. Weh, jangan salah te. Maling saiki tidak pandang bulu. Di mana ada kelengahan, di situ ada kesempatan. Waspadalah. Waspadalah. Tuk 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 tuk. Nyong nyeng nyong nyeng nyong nyeng. Saiki Kinoro Budi diampiri. Gek dilekasi wile Rundo. Yo, tak ambilane oke lho iki. Oh, aku tak ngentekne bakmiku sik. Wong Yo, iki, iki Pak. para wong Madang kok. Pacetane tinggal kene ya, Te. Oh, wis ra Aku apa. ndak kitang-kiting aku. Oh, wis tinggal kono wae ra apa. Nek tenan lho iki. Tak cek omonganmu lho iki. Yo. Mulai aku mangkat gak sih? Bali mrupo to? Heeh. Esuk le mulai. Weh. Sik. Kok sesuk esuk, Te? Lah jare
Bali meruput. Meruput kan ayo iso to. Maksude ki ra wengi-wengi te. Ra janji lho aku iki. Iki permasalahane ketentraman karo keamanan warga RT 69. Ak dhewe kudu tanggung jawab. Nah, aja lali yo. Budi Rugilo dihampiri. Aku tak teruske Mbak Wi iki anda dadi ager-ager. Oh iya, siap te. Nek tak sang mlintingan. Ayo wis tak wis pok men ngono ki ya. Kok enteni nang kene aku bar Mbak Wi Iya, balik dene aku. siap pokoke te. Wah, jan artine iki raduang. Prinsipe wong rondo ya diam lirak-lirik, bergerak mulai kasih. Ngambil budi Rugino. No, Dino. Ayo Rudo. Hei, apa? Wah, jan kowe iki yang menes kancingan kok nyuluh ngrupet kowe. Kok ngawur wae. Lagi ra iso masih. Lagi tanggal abang, arep nebrok sawah kok. Yo yo gek mangat ngrupet Rudo. Sik to? RT ning ngejak ngrupet ben bali gasik engko. Kok sike? Aku kan lagi nobar karo bojoku iki lho. Delok Bar apa nek? anu layangan putus. Layangan putus. Iya ya. Kok le kayak mesake kinan iki nasibe piye? Ah iya kowe ndelok layangan putus ki arep ajar ben leh mudah-mudahan rakonan ki. Urusan iki. Wis. Yo gek mangkat. Weh, wis iki. Tak tinggal kesuwen. Oh, wis sik, tak sang sik. Ya. Aku ngambil Gino. Yo yo sik saran sik. Terus tak Yo, tinggal. sik. Cek, tadi ora dodok. Weh. Terus Pak Min, wis. Wow. Rembelane memper kentong ora krungu. Bayar. Bayar wis Pak Min piro? Biasa deh, biasa. Biasanya. Ki Pak Min. Makasih. Oh ya wis tak gek ning cakruk. Iya Pak Min. Nggih. Nuwun. Wis tekan kene wae. Saiki didum yo. Heeh. Didum, saiki ora men aku ro budi sing mubeng. Lah aku ya melu mubeng kok isan. Yo wajar yo. Wis saiki wis njupuk kono aku ro budi tak njupuk sing ngarep kae, tak enteni kono kae ngarep. Oh iya. Ora aku mah ya. Oh, njupuk kene yo. Ora yo. Ah. Tak enteni kene. Yo. Apa to? Saiki to, Gino ditinggal wae. Ojo. Ora apa tinggal ndelik. Aku lagi akur. Ora apa-apa. Gak nek ora bantuan. Wis ngono aku sik tanggung aku. Ra lho iki. Tekone aku. Oh iya. Waduh. 1.500 to iki. 1.000 wae. Engko nek anu surah balik iki. Lah. To nanti yo diakali tau dadi tinggal mlayu to. Ngono kok ndene ya mau yo. Ngono wae. Kok geno ditinggal iki piye? Oleh nesu piye? Ora apa-apa aku wis nek nesu. Oleh aku ro geno gelut, njur dipisah artene. Ora dilawe ngemati aku karo geno gelut iki. Alah, tenang. Engko nek ana sing nesu. Heeh, sing ngakon aku. Ning aja muni akone cacing. Sik. Akonku. Ning kudu akone. Ngawur wae nang kuwi aku ora oleh bantuan kok. Ayo wis kene. Ngono kuwi kok njilapene. Tak nggo ngrekam. Iki lho guys status engko training anggota anyar ta iki. Ya. Benar ya, ra ketok. Iya, ora ketok wae anggota anyar iku di training. Iki kita but wah, HP murah ana kuotane. Ngawur wae. Kebak ya iki luber-luber ya. Tak isi 20.000 tak nek mau iki. Ngombe ngene iki. Gene wae kok. Ayo wis meneng. Sik.
Iki lho, ayo. Ngata tringane kowe iki. Meneng sithik iki kan gak gawe status iki lho. Ladene le go anu. Yo. Halo guys. Malam ini kita training anggota baru, guys. Pokoknya anggota baru yo di training ben kendel ya, Bud yo. Nah, Tinggal melayu ta, Bud. Apa ta? Ini, Bud. Apa? Apa ta? Gak apa, Bud. Apa nopo? Kae lho, Bud. ono lho. Tenane, tenan lho, Bud. Lho, Bud, ora ono lho. Lho, tenan lho, Di. Tenan lho. Andrane. Apa? Ono to andrane ora piye. Ini ono lho, Bud. Ora ono. Iki nang HP iki ono. Iya lho. Mamate dari piye? Kuwi kok. Roll 34, sin 4, take 3.